Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang minulya. Sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng pinanggih malih kaliyan kesenian kita jaranan Senderewe Campursari Fajar Budaya ingkang mijil saking Dusun Cerme Desa Nglutung, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Ingkang dipun pimpin dening panjenenganipun Bapak Suryanto Sarjana Sosial. Lan dipun sesepuhi dening panjenenganipun Bapak Rais, Bapak Slamet lan Bapak Sapuan. Para pamirsa ingkang minulya, ing dalu punika jaranan Fajar Budaya sengaja menghibur panjenengan sedaya anenggih mengeti tahun baru Suro utawi Suran tahun Hijriah 1 Muharram 1928 Hijriah. Mugi-mugi kemawon kanthi ngawontenaken suran punika anggen kita ngawontenaken kesenian khususipun pakempalan jaranan Senderewe Fajar Budaya dipun paringana tansah rahayu wilujeng boten wonten aral setunggal menapa. Para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang minulya, wonten ing kesempatan menika ugi jaranan Fajar Budaya boten kesupen ngaturaken sangat agunging panuwun utaminipun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Nglutung minggahipun dhateng Muspika Kecamatan Sendang. Dene napa panjenenganipun sampun maringi izin walilah pentas wonten ing menika panggenan kanthi insyaallah boten wonten aral setunggal menapa. Para bapak, para ibu, para pamirsa ingkang minulya, jaranan Fajar Budaya inggih sampun dangu mboten pentas pramila saking menika. Apabila anggenipun pentas menika wangke wonten kekirangan saking menapa kemawon, olah joget, pantuking kendang, kenong, gong lan para wiraswara ingkang sedaya kala wau kirang meranani dumateng manang penggalih para pamirsa sedaya. Kula mboten kesupen nyuwunaken lumunturing sih samudra pangarsami dumateng panjenengan sedaya. Wusananing atur monggo sami sesanti jaya-jaya wijayanti kalis ing sambikala. Nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
gunung padha mledos manungsa sami kuwartos Pulo Jawa karem samudra Pulo Jawa kalungan wesi ayo padha ndang elinga marang Gusti hukumane ra bisa ati akeh pangkat jahat lan jahil kelakuane padha kancil sing apik padha kebancil ramalan Jayabaya pancen nyata kondang kaloka bumine wis tuwa kudu eling lan waspada bumine wis saya anget bumine saya mangkeret gunung-gunung padha mledos manungsa sami kuwartos Pulo Jawa karem samudra Pulo Jawa kalungan wesi ayo padha ndang elinga marang Gusti hukumane ra bisa ati akeh pangkat jahat lan jahil kelakuane padha ganjil sing apik padha kebenci ayo padha bali padha kanggo bali wis wani pacar budaya ayo adikku padha bali ayo kang ayo bali kang ayo malampir padha bali wah was bersama guyuban kita seni jaranan pacar budaya ingkang dipun pimpin dening Bapak Suryanto so kita warga lagu-lagu tayo campur sarine kadang mitra
Asik-asik. Kita bergo campur sari pacar budaya kersa nggiyaraken seni kabudayane lagu-lagu dangdut lan klasik ora lali tayub campur sarine kadang mitra pramirsa sedaya hangestre rerencen kang wis cimnepta ya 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 ya